Oke, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di channelnya Bagur Jo Official. Kok ngerti kape? Wah, oke nih. Thank you.
Thank you.
ayo lagi susok lah mumet aduh Thank you.
Kamu. Nek bumbunanku. Ayo nek lanjut karo tani teman-teman mesti banget. Sadalku lho kuwi mulai ileh lho Pak. Yo, bro. Bonjang, bon, bro. Aku jotos sak. Piye ta aku jotos sih? Kita ke pano. Ganti. Ayo wes. Yo, yo, yo. Yo, yo. Bon, bro. Hey. Hey, kita. Ayo. Hei, ini setelah hati jaranan yang ini ini betul sekolahan, ini jaranan Aku mau pijat lorek, rek. Pijat tuh. Mau golek. Goreng di. Lihat. Ayo pijat. Hei. Hei. Tato. Kok tuku balsam nang bek semi ngene lho. Pak. Pak. Pak ku nyapen mbok teluki rek. Opo gak trimo? Heh. Opo? Heh. Ampun aku tak. Piye gak piye kowe? Gak piye? Ayo dapet. Yuk wong akeh lho. Ayo, bisa dong. Apo? Ayo suwan cenaget celak bar. Cenaget celak bar pisan gas. Iwo tekan. Hei, hati. Jadi ora popo to. Gak ngerti to. Ngomong apa? Thank you.
Thank you.
Gayap mana duwe. Piye iki? Plak, jong, bintang. Thank you.
Eh, kowe dadal ge tangkem. Hah? Ge tangkem di mulih. Iso, ge tangkem iso. Hah? Ben bur. Thank you.